lho Tru iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak yo aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semanggan kowe bol. Wo. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa ora gelem diundang bol. Kon ngundang ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek rawani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedhi bar 17 wong oleh nyala mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bar 17 wong oleh nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kuwi ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngecek karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku Bagong? Ora ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa ora? Seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik. Nyes. Sithik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki arep magang. Janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngecek karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngecek karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bal. Kulo diwing Mandura. Jagat wasisane Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka Mandura. Mandya widada niring sambikala durga mendhak Palasirna. Nama kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung kersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Kaka Prabu sampun boten kirang-kirang wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke mriku wonten Praja ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara. Yo. Siadi ngaturake sembah lawan pun Kakang. Ya pancen kaya mengkono. Werkudara, piye? Yen piranganing para nayaka Punggawa negara Ngamarta munggahe Yayi Darmaji ngaturake sembah lawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih.
Nanging sing gedhe pangapuramu yen to siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang ora tak tampa Werkudara. Apa aku dhewe luput? Yen to pancen aku mbok anggap salah. Dunungno salah ing kono apa? Kandhanono aku luputku nggo endi? Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni. Yen pancen Werkudara salah karo Kresna kakangku. Werkudara, piye? Aja kadok ati kajron menapa. Yektine sira yayi ora luput tumrapun Kakang. Nanging kabeh para kawula sak negara Ngamarta iki padha mriksa. Ora ana ingkang wajib mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen dina iki siadi ngaturke sembah kawan pun Kakang. Mongko aja ta jamak lumaring menungsa, nadyan dewa wae ora bakal kuwagan. Sarta ora bakal kuat nampa sembahe Werkudara. Ning kok kadingaren temen dina iki siadi ngaturke sembah. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing siadi ana apa-apa ingkang tak sandhang Werkudara. Mula murih slamete pun Kakang ora nampa sembahing siadi nanging genepi tata kramaning kadang reda tumraping kadang taruna. Pangestuning Kresna wae tampan ana. Ora sudi. Kok ora sudi piye? Kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara, monggo sembahku tak aturake kanthi lahir batin. Nek sabab apa? Kanthi mbok perceka kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe karo taruna. Mengestonono bocah nom pangestumu ora ndayani apa-apa. Mula aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Lah dalah. Ngono to Yayi? Yo. Ya wis. Yen ngono ora ketang rada sesak rasaku, rada tida-tida penggaling nata Ndarawati. Sembahe Werkudara tak tampa tumuli pangestuku tampan ana. Kowe nek ngono kapan-kapan tak jumbuhi. Kok sik to pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki piye? Kok sik to kowe iki jendate tak pikir-pikir sing gawe perkara iki kowe Kresna. Werkudara ngaturke sembah kanthi lahir batin ora tak tampa. Mula ya wis member yen wangsulane Werkudara kaya ngono kuwi. Wis rasan dadak digawe-gawe. Iki mengko ndak malah kliwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sembahe Werkudara tampan ana. Werkudara? Iya. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin, pangestuku tampan ana. Oh, ndak gegem dadekake jimat. Lah, ngono ra wis rampung to. Senane kok tekan ndi-ndi ora? Bule kakangku. Bule kakangku aku ngaturke sembahku katur. Bule kakangku. Wah, bule kakangku. Koko Prabu. Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan Pancen tak jarak. Lho kok pancen dipun jarak kados pundi? Siadi ngerti dhewe. Asmaning Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kusumawaning Pinto, Balarama, Jaladara, Kakrasana, Kasana kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon? Bule ki wis ngerti yen kuwi sirikane pun Kakang. Kok disebut sanggon-gon karepe piye? Mbok matur sing apik. Baladewa kakangku aku aturke sembah. Ngono ra ya prayoga to? Werkudara? Iya. Apa tok jarak to? Jarak piye? Bule ki rak sirikaning Koko Prabu. Mbok yo aja diucapke sanggon-gon to, ora prayoga. Ngerti to nek bule kuwi sirikaning Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule, sabat bule kuwi mau dadi sirikaning Koko Prabu Mandura. Nek Koko Prabu ki diundang nganggo jeneng bule ki ora trimo njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara leren kok kowe bule. Wah, Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen ora sagu dadi bule. Kowe munggah nang kayangan kowe gugat karo dewa. Lho kok gugat karo dewa piye? Wong urip nang alam padang iki sadherma urip. Mung sadherma nglakoni wujud apa wae. Kudune matur nuwun wis diparingi urip karo sing gawe urip. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, wutuh lan cacat. Kuwi kabeh peparingi sing Maha Kuwasa. Kowe diparingi bule kok ora ngakoni. Tegese kowe ora ngakoni karo sing gawe jagat. Wis rasa mecang. Malah mulang karo wong gerang. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang tampan ana. Tak gegem dadi jimat Baladewa kakangku. Padha diprayogakno anggone lenggah ning datun ya Praja Ngamarta. Yo Werkudara kaya ora kurang penak. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna tak tampa pangestu pun Kakang tampan ana. Janaka tak tampa pangestu pun Kakang tampan ana. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk.
kembar tak tampa pangestuku Tampanono Yayi. Yo Nakula Sedewa. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pundi nggo jimat karipe dayana ing kasantosan. Nggih kula pundi nggo jimat karipe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu damel gagap gugup guragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayaka ing Ndorowati bilirika nggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi ngrakit prata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar. Kinarya amiji ampeyan paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Koko Prabu Yayi kula wonten timbalan ing adhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul buyuk. Persasat kadidene kejugurkan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Namung semantena tata upacara ingkang prajaning mekaten menika kala wau boten saktepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka ing Ndorowati krana saking pangraosipun ing Raka ing Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng Praja Ngamarta menika tanpa prabita kados dene wangsul dhateng Praja Ndorowati. Mila mangsa kala mbincang menawi wonten wekdaling kemirunggan Yai Prabu sakula wangsa nedya tetinjo tedhak dhateng Praja Ndorowati kaicalna jigo kelawan pakewuh Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengku kados dene Ngamarta. Koko Prabu saestu adamel bombong raos sing manahipun ingkang ngrayi Ngamarta. Ing mekaten daya-daya kula cumadeng dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tuwin wadyabala Koko Prabu monggo kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu Yayi malih-malih menapa estunipun sawanipun Raka ing Ndorowati wonten Praja Ngamarta ingkang sepisan tetinjo juwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekti jumuru dene para Pandhawa tansah kahayoman dening panguwasaning dat kang murwedat dene dungkap ing ngangka kalih. Sawanipun Raka ing Ndorowati dinten sakmangke menika namung wonten suka lilaning penggalih paduka kadang-kadang kula para Pandhawa tamunipun paduka Yai Prabu Darma Kusuma suka sabiyantu dhateng bot arepotipun Raka ing Ndorowati. Pandhawa kedah saged damel pepadang kawontranipun ingkang Raka ing Dwaraka Yai Prabu Darma Kusuma andrahing kampus Witarum kasiring samirana mrih sekar ngas kandanya maweh raras renaning driya Koko Prabu saestu adamel kagiat sultaning manahipun ingkang rayi Ngamarta dene mekaten miyosing pangandika paduka ingkang mestenipun ingkang sampun kelampah
Bebasanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarusan lan maduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene wiya sing pangandika paduka titik lenggan sakmangke paduka paring dawuh bilih nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken sekadang puntung mboten nedya selak tartemtu tansah mastuti dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Yayi kula nuwun sewu pale-pale menapa sampun wonten tigang candra etang klengganing dinten sakmangke menika negari Ndorowati kados taman pelak ing Jawata. Negari Ndorowati kados taman kepegebluk kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawakaken para sewa sugata piyala nimuna para pandhita resi supados anambak rengkaning praja parendiring katindakan gagar wigar tenantuk karya. Mongso kalengke sampun kula tetepaken kula nglampahi sarinarite sesemek ron raja mula beban kalbata sarimbat wanter sadaning para Jawata bilih ingkang saged damel padhang kamunten negari Ndorowati namung para Pandhawa. Tumunten kula sowan dhateng negari Ngamarta dinten sakmangke menika supados samangke wonten sukarelaning penggalih paduka Yai Prabu sakadang keparenga dados jalaran pepadhang tumraping negari Ndorowati. Yayi nuwun sewu Yai Prabu mboten warep-warep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten nanging sanget mboten kinten wanjenjing Yai Prabu sampun prapta wonten negari Mandura sarya tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Yai Kresna sowan dhateng negari Mandura wigatosipun namung kepengin nganti dhateng Ngraka ing Mandura supados dados saksi tama aturipun Yai Kresna ingkang tunjuk paduka Yai Prabu Samyaji. Sanget boten kinten bilih negari Ndorowati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Monggo nuwun sewu mboten namung ngetingalaken labatanipun Yai Prabu babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yai Prabu Kresna ing saged ngudari pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged damel pepadhang kawontenanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke wonten suka lilaning penggalih keparenga sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu Kresna Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu ingkang sejatosipun Pandhawa mboten badhe selak namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak klebet Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet piranganipun para Pandhawa. Mila menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun saha ndangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Monggo penemuning Siadi kepiye ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndorowati. Nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung yen perlu jegul segara aku sagu waton dadi sarana walyaning praja Ndorowati aku ora bakal selak. Nadyan ingkang rayipun Arjuna bebasan kula kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu nadyan kula kadhawan mlampahi teng tebih kula mboten badhe selak waton dados dawuhipun paduka Kanjeng Koko Prabu saha dados sarana walyanipun praja Ndorowati. Nadyan kula kadhawan beto barang ingkang ngarep kula nggih mboten badhe selak Koko Prabu waton dados sarana padhang lelamanipun Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang sanget ndadosaken suka marwata suta saklebeting manahipun ing Raka Ndorowati. Ing mekaten Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken Pandhawa mboten badhe selak Koko Prabu. Yayi wale-wale menapa nalika ingkang Raka Ndorowati nglampahi sarinaritis sesemek ron raja mula beban kalbata sarimbat wonten swanten iki dumeling wonten ing karenanipun ingkang Raka Ndorowati bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati temah mulya. Negari Ndorowati saged manggih pepadhang menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu mboten sanes kejawi namung menawi para Pandhawa paring ampil wujuding pusaka Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada kinarya nambak rengkaning praja
kinarya tumbal wadaling Projeng Darawati Yayi Prabu Ngamarta. Mbak lumembak ombak ing samudra Todo denjeng denjengan Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika mboten panglingati dene sowanipun Panakawan Petruk sumawana Panakawan Bagong Koko Prabu. Yayi kula piyambak ugi mangertosi dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawanipun ngadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Koko Prabu? Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya pun kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadyan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora, nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong kowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma. Matur apa? Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha. Dheke karo aku ki mung daya. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho, Gong. Sing elekke iki sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku kowe. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to, Bagong. Non, ning kowe tudu kok tata krama. Kula nek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora lek ngomong, kok sik to? Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengelekke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadhep ratu kuwi ya kena, ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Jan, sesore kok gawe masalah lho. Wis kok aja to tanduki, aja to tanduki. Oh tanduki piye aku ki wong emosinan e. Aku nek digetak wonge mok cepet nesu e. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku rung budhek lho, Tru. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun, mangke malah panjenengan boten kajen. Bungsuku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Siriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Bagong ora. Iki senengane aku wis wegah aku mau wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petruk dalem Padhararja sak praptamu Panakawan wilujeng Gusti nering sambi kula sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa Bagong Padhararja pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma sowan kula nering sambi kula kepareng ngaturaken sembah semoga mung pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan kula cancang pucake weni dumaweng wijang rumah keting perdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan modar.
Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya mandake bahasaku ya apik. Petro padha raja samratamu. Baitipun Sundrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Petro takom pangestu manono Ponokawan. Kula punika jimat paripun dayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong padha raja. Pangentunipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken dipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kuwi wis ora kepenak. Ponokawan Bagong matur sembah nuwun. Petro padha raja samratamu. Panjenengan sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tamanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Madararja. Wong edan Bagong Madararja. Lho lha iki, ya ora ngecek karo aku iki. Aku ki ratu nimbali karo Batur kok ora diwangsuli iki piye, Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ayo urung. Mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kuwi ngambung tanganku. Kok nang kene mung diedan-edanke, arung tau edan dunake edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho, salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunake edan. Ya aja ngono to. Nek diantuk kawulane aja sak kepenake dhewe. Wah, sajahe loro ati tau nek edan. Inggih, sajaipun ngaten Wong Bagong ya kedunungan rasa. Iya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sapratamu. Bagong. Lho iki dunake edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono kok ora sampe ning jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngilo iso semapur lho, Tru. Kok dunake bagus ki lho. Wong lulu karo wong ece iki nglarake wong lulu. Wong ngerti wong lulu. Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimlok terus di ngelulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning serole nyuwara, ning wonge sing dunake ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi we tak liling sok mecicil. Kok dunake bagus. Kok ora busing umrah mawon. Yo Bagong. Padha raja samratamu. Panjenenganipun Ndara Baladewa ngono ae penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanono. Kula tumpuk kula oh yo kowe. Modal ora kowe. Kualat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jiman dayana ing kasantosan. Pedro. Nuwun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nuwun. Ora Medan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, agrisik gucek kaya idak dasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana-mana ora wani kok. Ditandasi arepe dhewe apa? Ha sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cc ngomen rada seret. Tak cc. Petro Podolarjo, panjenenganipun Ndara Janaka wilujeng Bagong Podolarjo. Panjenenganipun Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Baterene entek lho. Panjenenganipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Podolarjo wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet, panjenenganipun kembar. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya tak tampa pangestuku tampanono. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan marang gage matur marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matura ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah bunintulen kula pun tamba bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Ponokawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula niku mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipuntus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk.
Ngaten sinuwun. Putra kawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula wis padhahi niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Agareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumandha dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Garing kalo Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Ndawa wis pirang-pirang turunan sing tak derekke kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, Gemari Pakarta Tata Toraharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondang kaloka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe. Luwe-luwe saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Uripe kawula ora tentrem mergo akeh para kawula iki padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, ngudel bingung nungsang puyang, numbuk bentuk sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra karo tangga teparo, wakon kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arepa piyai rasa ora ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih ati, papan-papan pamulangan, papan-papan panembah ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Wong perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawane sedulure. Wah, kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Tru. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar, sak umuring jagung, nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah, mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong mlarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayanganku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip ning kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane Bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturna rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pangarepe. Nek pangarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga dadekake karo pangarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten.
rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya Petro nggih. Mula selangkung saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumedados Nalendra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacak, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sasampunipun dados Nalendra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para Nalendra sapepadane sing disrawungi. Jenengan dumedati Nalendra terus srawungi karo Ratu Ndarawati, Nalendra Mandura, mau srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Limasada mujudaken negari kang adil makmur warata tias bagya mulya cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Peter nggih rampung Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara ngene dhewe kan bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem po? Sul. Sul sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petro dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petro. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Iya. Penemumu piye bab ature Petro? Kuwi becik lan apik. Petro. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Kono kawan Petro njupuk saka maduku ora aru abal wegah Petro. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidhal dhateng Karang Kadempel. Petro yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Petro, kok nak tekan omah-omah bapak ya? Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku wae aku nyekel dek iki setiti kok. Nggih syukur. Paling pol tak plak Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petro. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik sapa? Sinondrawati. Terus Sinondrawati ngopo ora mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Iku ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Iya. Dienggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe. Isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Limasada, paham? Matur, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora wae? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Kok terus to, Gong? Kathokku terus e. Boyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Name ki, Den? Iya.
Ponokawan Bagong. Nun inggih arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki Kidik. Apa to? Menyiliki Diki. Kaya karuwe. Ajeng mini siliki Diki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing endi? Jare wau ngendikanipun Sinten Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ke Taman Pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ampil pustaka Jamus kelima sada. Selanjutnya Koko Prabu Rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Karya. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndarawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada iso digawa dening Sinuwun Ndarawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Pusaka Jamus Lima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Lima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan. Ning nek sampean rawuh tarang-karang kadembe, niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mampareke Sinuwun Ndarawati ya kena. Ajeng mampareke Petruk kali Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Surabaya. Gong, Darma Kusuma. Ngoten. Kula trima menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki mengemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang maraja saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Pratri menggalih? Manus maning jajalanan Sukertani bawuna iblis larat. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape Ndrawili kaya grojokan, nyerewete kaya becek semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndarawati. Barat. Tru, gentenan tru. Gentenan piye? Oh, kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene ana Sinuwun Mandura. Urang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Iya. Aja men krikil. Wow, cilaka iki Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Prabu Ndarawati ya. Kowe ngune-uneke ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo ya Prabu Ndarawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna kuwi Ratu Ndarawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek ijab e. Jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ya. Gong ora cengengesan kuwi dilandang nang gala mudar kowe. Ya kene to, Tra, aku iki nek dinesani wong ora iso wangsulane. Lho. Kene to. Kene to diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mek gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki rugi Satria. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petrus sing maju yo.
Kula sing mburi kok. Wis gak masalah. Ya Gusti alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong sinten. Bagong niku lare ndunggal warisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggali. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndrawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Ndrawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adhiku Ndrawati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Wis pepetane to. Kang apa mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njebuk nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku iki mbok nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis munake aku wong edan. Mau aku teko dunake ora tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu locot kuwi. Sing arep wani Rusinu Mandura sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to kok awake wae. Nek ra wani alah dene to. Wani. Nek Gusti Prabu Baladewa mentap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku dadak kok ngomong. Nek mari gewani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Hyang Prabu Ndrawati? Mboten. Lah kok kowe ngune-uneke? Kula ora ngune-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusang awake dhewe ora musuhan karo Baladewa. Kowe aja sak kepenamu dhewe musuhan karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kok ngilo karo gitoe. Bapakmu kok nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe ki ngopo mendateng barang iki? Nek ora wani ora cerewet. Bapak lho tro iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek ra wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suya-uya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lair pancen kere. Pancen gedibar 17 wong arek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Heh? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kuwi ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif watakonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekuta, nganggo sandangan sarwa apik pol, kowe nek piknik ming nang mall, ya ta?
Aku nek piknik iki pendak minggu nang Kayangan. Aku nang ngene omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka baten kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Ora ngentoke suara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon po ora, sebrene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Sithik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene kita aspal. Wah, kowe nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Terus kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bar. Takon piye? Ngamarta iki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma kula tajak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh. S2 ngrekoso kowe. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono dak. Kira kurang ajar iki. SD wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Kan iki sampean ngejan apa? Wah, panuswane jajalan. Kowe saya ngino Mananoto Mandur Prabu Baladewa. Saya ngias Mananoto Mandur Prabu Baladewa to. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa nang boyong pustaka jampur jimat Wonosoto. Piye kuwi le omong kowe? Ala te bali dicene berjanji jelek yo. Alon-alon waktune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa? Nang boyong pustaka jampur jimat Wonosoto. Terus? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak drangap-drangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono go aku, Mas. Semono go aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petro. Ayo Palaisen. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing nggawa Petro. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Ya iyalah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandane iki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa?
Petra niku kakang kula Baladewa kakang Kresna. Kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Ah, itu baru jos. Bagong, Ora demek-demek arep gelut to demek-demek. lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadigayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Padake nyepeleke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petra mungsa Prabu Baladewa, sampean kudu mungsa aku. nek kowe mungsu aku ora imbang. Wah, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Makane seneng to. Mbok, Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. gene guyu. Nek kowe mungsu aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, Pak Babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning Durung Winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya. Terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lo mati. Iya. Terus sampean lho, Sekar to? Iya, Aku duripke. lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsu kok kon nguripke iki piye? Mungsu mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sih ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Iwas mungsuhe mempeng dene ra urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa bisa. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petra. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petra aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati mampun nggih ping gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu nggih. Wis kana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Terus nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Terus jane kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Durana kula Dewa nyuwun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya, Mah. Atur-atur taman. Nomor BPA-mu isih sing ngi to? Tasih. Engko tak ping. Nggih. Matur mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petra niku kandhan-kandhanane angel tenan. Petra niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petra nang ndi-ndi. Iki wong jenengan kepreso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petra niki ora jajal. Iya Bagong. Nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petra niku sing diudeni siji. Sopo? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong. Nggih. Para Iya. Piye, Den? Iya sing ati-ati. Piye, Den? Yo, sing ati-ati. Piye, Den? Iya sing ati-ati. Barang pamit Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati Bagong. tenan lho. Winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kalih Petra. Nanti tak eleke ana apa Petra mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono ngira malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon mung ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng-pareng. Piye, Den? Iya. Piye, Gus? Yo. Dara? Iya iya. Piye, Den? Iya Bagong iya.
Kapan kae? Kapan? Boten sida, Ding. Nggih, Ding. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus saprae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Nangge wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Ayo wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya ya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ana nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, Yo sing hati-hati. iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawang iki lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagongnya Ratu Siliwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan yo ora? Walah tipis kabeh. Ora duwe. Alah ru ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Mun. Wis ora. Wonten gangsal 12. Hah? Wonten gangsal 12. Tak jupuhe 5.000 entuk. Mengke ki arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane Ampun. oh. Rupane elek. Medhit. Barang yo. Yo. Rang. Petak dasmu. Boten. Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak ming niteni nang ati Petro anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Aning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur iki kok. Aning Kae iki pepundhenku. Wis rasamu terus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa arep belani karo Baladewa, rawe rantas malang diputung, Bro. aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, Pendem. wis iku to mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesa. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tua, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metuncul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama. Nek mati madya ki Maljadra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petro menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye ora glelek? Ah ora kok. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati mbangane teka arepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndek rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek mati yo. Lho, aku Aku tak bali.
Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus Nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. iki ora cangkeman to, Gong. Ki aku mau nek ming dolanan. Tenan, kok kamu kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, Asik kate. ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya, Tak salin sik. ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe kidan kowe kok traininge sapa ya? Mbok mau semampir nang dol desa ana tak. Tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nak keran. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe. Sikane kabeh. Yo, oke. Neng kene lho. Heeh. Durantana. Iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sagedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap pendho sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Leres. Kulo kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabate para Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Kok Ayo kok. Sik weteng kula rek, Tru. wetenge lara. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni. Jangan omong-omongan sih, Tru. Diulur waktune kok nek mari asik ate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho. Wah, iki mak kerucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh, tak jagake. Jagake dengkulmu nak. Lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ping nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing kok nglandake sampeyan ning bela karo Sunan Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manul Darmakusuma sing ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng boten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancol galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun celak sak piturute. Ngandhake nek Ndorowati ora ketaman pegebluk, Ndorowati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku udung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti.
iya nek Sinuwun Ndrawati tenan. Nek dudu omongane Bagong niku kula pikir bener. Waning Sinuwun Mandura wis ora sronto. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok nyolok mripat. Mung kere mung batur. Wani marangi Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk Bali, kandha karo bapakmu, kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat, arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh penengalan padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso Simba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikane para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlauneke Antasena, anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Hunah-hunuh kalor kidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Nek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani kawak kula dhewe mboten. Nek kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Bulane pancen lakoni ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penake weteng ki, Truk. Mari kok, mari. Kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye sikat saiki? Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik, syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, ndoro-ndoro bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antareja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno nek pacul sirahmu men mudar sange. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garwaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah nek mudar, oh diajar kok ora males. Mergo nganggono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lagi leleng iki. Nangge napa? Iki banyu sungut iki tak pres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kula lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wira-wiri kon netel wae. Sing didadel sungute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan Bagong. Nggih, Pun, nggih, Pun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weling, aja dikapak-kapake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garwaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya, nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo menjajal kok, Mas? Wong edian ora. Kaya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonokke ra metu, ha to? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonokke ping 3. Di ngonokke ping 3 ra metu ayo meng kesel tok, ha to? Ha iya dengkul mamah ora.
teko mburi kene. Menek ndoro karo kaca ndoro aja tekan kene tata-tata go. Heeh, pakaryanmu kowe nek kowe dipolok, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Aku tak nemburi aku penonton saiki. Penonton piye kok nek ndoro karo kaca ngantem kowe aja nesu lho kok. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati aja males. Ora. Aku tak gedruk lemah ping 3 ndoro dadi nomor 2. Ya. Tenan yo Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata dian gatut waca tinon mapakarka suta tekapira Kresna Bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki nesu tenan iki manteng kowe tanpa kedhep tata-tata lho Ndra ya wis siap-siap lho Gong ngedruk lemah ping 4 ping 3 andang lali ora ping 3 wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe Den gitu nun aku tak takon karo kowe nggih wangsul ana pitakonku wong nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi kowe wani karo Suma Mandura ya nun kowe wani karo Suma Mandura mangkene Den wani kula menika dasaripun rasa kagian gunung tanpa guna ora usah nganggo pawadan apa-apa ora usah nganggo alasan apa-apa kowe wani karo Suma Mandura padha karo wani karo Bunden Pandhawa wani karo anak-anak Pandhawa Petruk ora sudi batur kaya kowe wiwit dina iki kowe bangga apa ora nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe nek kula mboten bangga mapano kene Petruk ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa mirang-mirang Bunden Pandhawa pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu Petruk Truk ora wani lho Truk truk dimeleng ora wani lho menengo drawat iki menengo mangriyen Den kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa Den kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur kula nika pelayan panjenengan ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra rungit nyocok teng rasa Petruk nek kowe bangga mapano pancet pundakmu tak gembol ndasmu nuwun sewu Den lha niki wong tuwa lho lha niki wong tuwa sampeyan niku ora asana sakuku irenge umure karo Petruk kok sampeyan ngendas-ndaske kula apa wis apik apa wis bener menika sipate anak Werkudara aku dadi kaya ngene lakonmu ngapa Petruk cewek menengo iki kula lara Den